Jurang Jeru sugih mlarat. Panglimbang 5 menit dina Kamis tanggal 5 Maret taun 2026 kapethik saka Injil Lukas bab 16 ayat 19 tekan ayat 31. Sawijining kasunyatan kang ora bisa kasilaki menawa tansah dumadi jurang pamisah antara wong sugih lan wong mlarat. Maneka kupiya kausahakake sacara pribadi, sacara geguyuban, sarta sacara kelembagaan kanggo ngurangi kemiskinan, ananging ya isih meksa durung bisa kasil kanthi luwih maremake. Maneka penyadaran kang tumuju marang kekarone kasesorah kawulangake, nanging sajak ya durung nggawa asil kang maremake. Sing cetha, wong miskin ora mesti merga keset, nanging bisa wae merga kahanan lan ora anane kalodhangan kanggo ningkatake taraf ekonomi. Cilakane, kamiskinan asring dumadi merga ora perduline kang kecukupan marang kang kekurangan. Kemiskinan dumadi awit saka kasrakane wong kecukupan kang rumangsa tansah kurang. Kemiskinan dumadi awit saka korupsine pejabat kang mentala nguntal cadhong sumbangane wong miskin. Waosan dina iki ngrembug bab jurang pemisah antara si sugih kalawan si miskin. Gusti Yesus ora paring tenger wong sugih mau, sebut wae jenenge Rafael. Marga saking luwih bandani nganti pakulinane nganggo pakaian larang-larang. Marga saking luwih bandani nganti pakulinane pesta Andrawina saben dina. Dene ora ado saka papane si Rafael ngrasakake kasugihane, kemlarah si mlarat Lazarus. Kagambarake Lazarus badane ringkih kebak koreng saengga ndadekake dheweke ora bisa nglawat. Kang banget ing prihatinake, nadyan dumunung ana lawang regole, nanging sajak si sugih ora ngrewes, enggo ketuk ing wong loro mau padha mati. Kahanan kewalik dumadi ing alam kalanggengan. Lazarus urip kepenak ing pangkone Bapa Abraham, dene si sugih urip sangsara ing naraka. Rikala si sugih nyuwun Bapa Abraham ndhawuhi Lazarus ngecelupake drijine njur katetesake tumuju ilate si sugih. Bapa Abraham paring wangsulan mengkini. Kowe biyen wis nate urip kepenak, dene Lazarus durung. Kejaba iku ing antarane aku kalawan kowe kelet-letan jurang jeru tanpa pangenan, saengga ora ana kang bisa nyabrang. Saka pasemon iki saora-orane bisa kadudut sawijining piwulang menawa para pendhiri dalem Sang Kristus tinimbalan nyaketake jarak utawa jurang pemisah antara sing sugih kalawan sing mlarat. Carane kanthi ningkatake tumindak welas asih marang kang kesrakat. Syukur-syukur kanthi mberdayakake wong-wong mau sak bisa-bisa. Kaberdulen marang sedulur kang kesrakat bisa uga katindakake kanthi ngimpun dana sarta kasalurake marang kang berkepentingan. Para tresna peleng kinasih, telung perkara banget prayoga katindakake ing mangsa prapaskah iki mligine sarta ing mangsa liyane nganti dadi pakulinan, yaiku ndedonga, dedana lan poso. Kanthi donga kita kupiya nyaket maneges lan ngrumespake pribadi dalem Gusti Sang Ambek Welas. Kanthi dedana kita andum weweh nyaketi nguwungake sedulur kang sekeng lan kacingkrangan. Kanthi poso awake dhewe sabelo sarasa karo sedulur kang miskin lan mlarat amrih tansah gati lan peduli. Kanthi cara mengkono rasa pangrasa kita bakal tansah landhep kaulah kanggo ngulungake tangan aweh pangenteng-enteng lan pepadang marang kadang kang miskin lan kesrakat.
Suami sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti, mugi kadhepina kawula saking sifat ambeksya, ananging kacakena kawula dumateng sikap ambek welas. Kawula mboten kepingin tembe ing alam kalenggengan kapisahaken dening jurang lebet tanpa wangenan saking paduka. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.